Harya Sengkuni. Bapa Durna, Kakang Prabu Karna ing Awangga lan sedaya ingkang sami nglenggahi madaning Pasewakan negari Ngastina dinten samangke. Wale-wale menapa dene dinten samangke kula wantun ngawontenaken Pasewakan beneh kelanat ingkang sampun boten sanes namung kejawi nedya mitepangaken dhateng satunggiling brahmana ingkang sampun kepareng sawetawis lenggah wonten negari Ngastina. Monggo tanpa taliwara kelawan para sepuh kula hanampi dhateng pasuwitanipun Bapa Penembahan Brahmana Kestu. Ingkang dinten samangke sampun kepareng lenggah madaning Pasewakan negari Ngastina paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kematian ingkang mekaten saya wuwuh kekiyataning para Kurawa, saya wuwuh kekiyataning negari Ngastina langkung-langkung ingkang suwita menika satunggiling brahmana tanwandi kathah ngelmi ingkang migunani tumraping sata Kurawa ingkang mekaten ingkang bapa jumurung ndederek nggih. Semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggih. Nadyan sejatosipun kula kaliyan Sang Brahmana Kestu menika sami-sami brahmana, sami-sami pendhita. Nanging tumraping ingkang bapa ing saka lima menika malah ngenteng-entengi dalang pedamelan kula. Anggen kula nggula wentah dhateng sata Kurawa. Mbok menawi mangke Sang Brahmana Kestu menika saged rencang dhateng pedamelan kula anggenipun kula wentah dhateng Sata Kurawa. Saged ta pikantuk ngelmi-ngelmi saking Sang Brahmana Kestu ingkang bapa ing saka lima jumurung ndederek. Yayi. Menawi paduka Yayi Prabu ndangu dhateng Ngaraka ing Awangga bab perkawis menika kula sarujuk ugi dereng. Menawi kula mboten sarujuk jerih kelawan wasi-wisi saning nata ing Ngastina. Mila langkung prayogi menawi Ngaraka ing Awangga kepareng sak mangke niti priksa anut lumanreking wanci kados menapa mangke Sang Brahmana Kestu menika kala wau. Kula semanggaken dhateng Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nanging tumrap ingkang putra utawa ingkang rayi Ngastina pun Duryudana sawetawis para sepuh sampun kepareng nyarujuki menapa ing dados lekasipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana anggenipun anampi paswitanipun Sang Brahmana Kestu meniki ngengos pisan dening ngengangka kalih anggen kula ngawontenaken pepanggihan dinten samangke menika krana kula midhanget tembang rawat-rawat ing lebine tombok bakul sinambi wara pawarta pinandhunging Karna bilih dinten samangke para Pandhawa uncat saking negari Ngamarta monggo mboten dipun mangantos wonten pundi papan dunungipun tasih gesang menapa sampun pejah. Pawarta menika ngibaratipun kadidene ingkang putra lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Ing ateges kelilip kula, kelilipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana dinten sakmangke sampun sirna saking lumahing bumi kureping langit. Miturut kabar negari Ngastina namung dipun tenggo dening para putra-putra Pandhawa ingkang mekaten. Ingkang putra ing Ngastina nggadahi gegayuhan nedya mblengket negari Ngamarta dados tunggal kalawan negari Ngastina. Saking pengajapipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana menika menggah pemanggihipun Paman Sengkuni tuwin Bapa Durna kados pundi. Alah dalah menika cocok nggih. Menika kula mathuk menika kula sarujuk krana saking menapa sampun marambah makaping-kaping Kurawa nedya mbedhah negari Ngamarta damel srana pejahing para Pandhawa ewa dene gagar wigarten antuk karya. Menika mangsa kala ingkang mrayogi menika wanci ingkang sampun pastu merapingipun Warsata Kurawa mliginipun maduka anak Prabu anggenipun badhe ambedhah negari ing Ngamarta sepinten kekuwataning para Pandhawa utawi putra-putra Pandhawa tartemtu boten badhe mangga pulya menawi para Sata Kurawa bidal sesarengan amblengket negari ing Ngamarta nggih Paman Plasa Jenar kasinggihan. Bapa Pramanduna kados pundi? Mboten nama-nama arupa-rupa gesang. Gedang. Kok rubuh gesang. Untuk kula lara Dik Mate. Nggih. Lek ngomong kudu ngati-ati. Mboten nama arep-arep pisang dhateng menapa dados santripun Adipati Harya Sengkuni ning bapa ing Sukalima cocok. Kula ugi mathuk, kula ugi sarujuk. Lan kula ugi nayogyani menawi dados pemanggihipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Leres ngendinganipun Adipati Harya Sengkuni. Kekuatanipun para putra Pandhawa menika namung sepinten.
Kula kinten menawi samangke para Kurawa lan para jejonggonipun bidhal wonten negari Ngamarta mboten ngantos sak suruping surya negari Ngamarta tertentu dados tunggal kaliyan negari Ngastina. Mekaten Babatena. Inggih, Ger. Menawi kula mekaten saenipun dinten samangke lajeng sinten ingkang kedah minangka dados senopati. Sinten ingkang sagah angrangket dhateng para putra Pandhawa ingkang sami anjagi negari Ngamarta ingkang tinelar dening para Pandhawa. Kula sumanggaken menapa Paman Hari Senguni, menapa Bapa Durna, menapa sinten kemawon ingkang sagah angentengaken salira minangka dados jujuking ngajurit hambedah negari Ngamarta ingkang dinilar dening para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana, bapa menemban Brahmana kestu wonten dawuh. Saka lereking pirembugan ingkang wiwit mau tak midhangetake iki lereking rembugan tanalika Jaba mung kepengin bengket negara ing Ngamarta. Gandeng anak Prabu Ngastina wis paring dawuh sapa ingkang sagu minangka cucuke ngajurit, sapa ingkang sagu minangka senopati mandhegani nggone bathal bedah negara Ngamarta ingkang ditinggal dening para Pandhawa. Apa dikeparengake pun bapa ngentengake salira budhal ngirit para Sata Kurawa ningkes para putra Pandhawa bedah negari Ngamarta. Menawa pangandika Paduka Sang Brahmana Kestu menika lair batos. Nggih, aku kuwi Brahmana. Yen nganti ora pener nggone paring pangandikan sarta lati lan atiku ora nyawiji, yen ngono bakal tetel kabrahmananku ora ana gunane nggonku madheg pandhita, nggonku madheg resi iki Duryudana. Amit pasang kali mantabe tinebena ing ladoni demawang tawang-tawang Yayi. Paripaksa samangke ngaraka majeng anggen kula ngabiyantara kepeksa kula badhe munjuk atur ngarsa Paduka Yayi Prabu. Kakang Prabu Karna paring dawuh menapa Yayi nuwun sewu. Ingkang sakawit Paduka paring dawuh dhateng Raka ing Awangga kula sarujuk lan boten menawi wonten satunggiling Brahmana ingkang ceciklu wonten negari Ngastina Sweta dhateng Paduka Yayi Prabu. Wonten ing mriki kula badhe munjuk atur ngarsa Paduka Yayi Prabu bilih menawi Paduka tasih andangu bab anggen kula sarujuk lan botenipun wonten Brahmana Swita wonten negari Ngastina menika kula sampun pikantuk wangsulan. Pangandika Paduka Kanjeng Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Kula mboten mathuk lan kula mboten sarujuk. Liripun kados pundi? Kanyata sareng kula midhangetaken pirembagan madani pasewakan satunggiling Brahmana ingkang sampun suwita wonten negari Ngastina menika jebul satunggiling Brahmana kula nuwun sewu Brahmana ingkang jireh getih wedi mati. Brahmana ingkang boten wantun dhateng kasunyatan. Liripun boten wantun dhateng kasunyatan. Buktinipun sareng Paduka paring pangandikan sinten ingkang sagah minangka dados cucuke ngajurit senopati mangreh dhateng para putra Pandhawa. Brahmana menika kala wau semaga ngentengaken salira dados senopati mangreh para putra Pandhawa cetha menawi menika setunggiling Brahmana ingkang jireh sabab sepinten to kekuatanipun para putra Pandhawa menika namung lare-lare wingi sonten. Menika namung bayi-bayi wingi sore. Kula nuwun sewu. Menawi kala keng Awangga sinampilan pakaryan mangreh para putra Pandhawa mboten ngantos tulung kedheping paningal anak-anak Pandhawa temtu kula bandha sedayanipun. Nanging kula menika ngenggani wong tuwa, kula nika nglunggule dadi wong tuwa, dadi upama kula menika golek mungsuh ya sing sak traju, sak bobot, sak timbang karo kekuwataning Basukarna. Ora golek mungsuh sago dadi senopati kok mungsuhe bayi-bayi wingi sore, cetha nek wong jireng getih mati ae. Jagat pasisaning Ubathara Wayahtura jagat Narpati Basukarna. Apa? Jebul kondang mandang jagat wis padha kebrebeken marang kumandange Narpati Basukarna mau apan kepara nyata, ora mung kandhek ana ing pekabaran. Kabar apa sing wis mbok midhangetake Bapak Narpati Basukarna? Nggonmu dadi wong kang pancen seneng marang ngendhak marang gunaning jalma, nggonmu dadi wong kang seneng sesungaran dumeh kowe kasilungan kasekten ing linangkung. Nanging mbaya aja banget-banget bono ngias marang sak pepadamu. Aja banget-banget bono ngilani marang sak pepadamu Narpati Basukarna. Ora usah dadak kowe nyebut karo jenenge Brahmana Kestu nadyan aku mbok balang liring wae aku wis krasa. Ingkang mbok karepake aku pancen kepara nyata. Yen pancen kowe ora trima karo apa? Yen kowe ora nrimake ucape Narpati Basukarna kowe arep apa?
kabeh sing padha lenggah ana ing parapatan agung iki padha prisa lan benerake wong tadi ucape Narpati Basukarna. Yen to kowe iki pancen sawijining Brahmana ingkang jireh getih wedi mati. Coba to Pandhawa ora lunga saka negara Ngamarta tangeh lamun kowe semago. Tangeh lamun kowe sago ngentengake awakmu dadi senopati ning para Sata Kurawa nggone bakal bedah negara Ngamarta. Nanging gandeng kabar Pandhawa ora ana sing ning negara Ngamarta mung para putra Pandhawa. Kowe sago bakal ningkes para putra Pandhawa. Wah, lha apa kaya ngono kuwi? Wataking pendhita, apa kaya ngono kuwi sawijining wong tuwa. Golek mungsuh bayi-bayi wingi sore. Upama kowe ki entuk mungsuhmu dudu sapa-sapa ning Narpati Basukarna padha tuane. Padha umure sak traju sak bobot. Ayo jajal metu njaba karo Narpati. Griwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula sampun mboten maiben kok nggih. Dateng wewatekanipun nalindring awangga Sang Adipati Basukarna ingkang kados mekaten menika. Nama mboten mokal wong nyatane ya kula nuwun sewu tunggal wadah kaliyan para Pandhawa turta anak-anak Pandhawa menika klebet ponakan-ponakan prunane Narpati Basukarna. Mula nek arep dijangka patine mesti wong tuane ora trima. Ah, glugu ketusuban puyung. Napa Kakang Duna? Glugu ketusuban puyung, ruyung. Ruyung niku nggone Bruce Lee. Durna kok ngerti Bruce Lee, Pak. Gumun kula. Sampun ngantos kuatos, nggih, sampun ngantos kuatos. Saking pangintenipun ing Bapak Sukalima, peperanganipun antawisipun Brahmana, sinten nggih, Pak? Kestu. Nun. Brahmana Kestu. Brahmana? Kestu. Kestu. Menika tartemtu mbot mimpang mengsah Narpati Basukarna. Awit Brahmana menika sampun kula tonton saking katebian menika mencorong cayanipun. Ngoten. Nggih. Kula niku iso ngarani wong niku wong ming kokean gunung sing tanpa guna ming kokean omong karo wong sing ana nyatane. Wong niku nek ana nyatane omongane bener tur ya pinter tenan tur ya wasis tenan tur ya lantip panggrahi tenan-tenan niku ditonton iso ketok. Oh. Ketok ditonton. Wonge menang-menang ora tau guneman. Ora kakean omong, ora kakean polah. Ning saben-saben merantasi. Lah niku wong disebut jeneng napa jeneng itu? Rasa kesusu to. Lha niku nek omongi dukula mlumpuk e. Dadak ngulang-ngulu. Nyon pangapunten Dewi Pati. Pun diombeni jamu. Sampun. Pamanarya. Wonten dawuh nggih? Pamanarya. Wonten dawuh. Ketapne Purwadya bala mlengket negari Ngamarta ingestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Bawaduna. Wonten dawuh menawi saged dipun sapih anggenipun sami Bandayuda. Nun. Menawi saged dipun sapih anggenipun sami Bandayuda. Dipun sapih? Nggih. Ah. Kula kemawon mboten saged disapih. Anggenipun sami Bandayuda. Sing do gelut ki dipisah. Oh, ngaten ta? Nggih. Kata-katane kula mboten pati adeng. Nggih. Nyuwun pamit madal pasilan, nggih. Ngatos-atos sampun kados lare alit. Kartomarmo. Ah, wonten dawuh. Budal kang pundhut sipi sun kudur kedaton nuwun ngestaken dawuh. Ora usah nganggo tengara sarta lumakuning gending. Ingsun budal mlebu kedaton. Kartomarmo ki ming kaya entek-enteke wektu. Wonten dawuh. Lagi ditinggal ngendikan kok wis ler meneh. Pengaruh obat menawa. Iki kok Kurawa lara kabeh to, Bang. Sapa-sapa minum obat. Nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati sampun kados lare. Napaken Sang Pramban? Ndedawa wektu Karna tak getak
Pengajaping atiku tiba ning Ngawangga. Kuntal, anak Prabu Karna. Kuntal Begawan Durna. Oh, syukur. Yen tak ladeni aku tangel lamun kalah, nanging aku wegah yen to nganti ditonton wong pirang-pirang. Oh nggih, leres jeneng pendhita kok isih mubal babal kanepsone. Ngladeni karo wong sing gampang murup atine kados dene anak Prabu Karna ing Ngawangga. Dipun getak mawon, Bah, ngoten. Iya. Kuntal jawah Ngawangga, Kuntal tiba Ngawangga. Edan tenan, ampuh tenan. Ae ngatasé getak kok iso dipas dituju lho. Mbok panjenengan kok ngedekaken transportasi. Kowe iki jane omong apa to Begawan Durna? Kula piyambak nggih ngomong ngaten mriki. Dados menawi panjenengan getak tiba pojok beteng, Bah. Wong langsung tekan pojok beteng lho. Didol murah mawon laris. Iki pusaka ora kok kabisan. Aku nggunakake pusaka tak getak aja nganti tiba ngendi-endi, tak kepenake tibane tiba Ngawangga, tiba kratone. Lah nggih. Kula mengke nek wangsul digetak nggih. Iya. Ben ora weruh kanan, Bah, langsung tekan Sukalima. Klipuk. Nek saged dipaske punggunge Mbah Putri. Iya, gampang. Lah, menika ngaten menemban. Gandeng sampun menapa menika Narpati Basukan sampun kondur wonten negari Ngawangga saranipun getak paduka penemban Brahmana Kestu. Menika dawuhipun anak Prabu Duryudana panjenengan kinarya senopati ningkes putra-putra Pandhawa. Lah sak banjure bidal dinten menika. Menika Kurawa sampun samapta ing gati sawigang ciri. Panjenengan midhanget banget mboten? Suwantenipun tiyang baris. Lho menika. Nggih, menika. Sing endi Begawan Durna? Menika lho. Suwantenipun tiyang baris. Kula aturi midhangetaken. Menika Kurawa. Oh, swara wong baris kae Kurawa. Iya, sampun samapta bidhal wonten negari Ngamarta. Ayo mangkat dina iki Begawan Durna. Monggo kula dherekaken. Kakang Gatotkaca Wisanggeni piye? Kakang Antarja, adhiku Wisanggeni. Kakang Antasena. Cah kendir piye, Ja? Pandhawa ninggal negara Ngamarta. Iya. Monggo sing mapan ana negara Ngamarta dina iki aku lan sampeyan-sampeyan kabeh. Mula iki dadi kewajibaning para putra Pandhawa supaya ngreksa negara Ngamarta, aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning garu. Ingkang bakal gawe kapitunaning para kawula gedhe-gedhene bakal gawe kisruh negara Ngamarta. Mula tak suwun Kakang Gargaca aja kundur marang Pringgodani, Kakang Antarja aja kundur marang Jangkar Bumi, Kakang Antasena aja kundur marang Randu Gumbala. Aku ora bali marang Dresila Geni. Karepe Wisanggeni, ayo dirondani. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ing bakal gawe kapitunaning negara Ngamarta. Ya, aku mingkari manut. Mula pancen dadi kewajibaning awake dhewe iki gandeng Pandhawa wis sawetara ninggal praja Ngamarta pepundhen Pandhawa mongko ora dingerteni menyang endi lenggahe. Iki dadi tanggung jawabing para putra Pandhawa, siji ngreksa negara Ngamarta, loro goleki menyang endi dununging lenggahing para Pandhawa. Pancen bener mengkono Kakang Antasena. Rekat lampahing rata tan Pantara. Prapteng sukuning argeram kang tumingal. Oh, derengan taring dangu anggenipun sami Balwacana. Kasaru praptaning Begawan Durna karya kagiat sanggaring para putra Pandhawa. Iki kaya simbah Sukalima. Rawuh ana negara Ngamarta bektiku katur ya, Mbah. Ah, iki putuku Wisanggeni ta iki. Iya, Mbak. Oh iya Wisanggeni cah bagus. Tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora lihat pangestune Simbah Tampanana ya, Li. Ya tak pundi ndadekake jimat. Simbah Sukalima aku ngaturke bekti ya, Mbah. Antasena tak tampa pangestune Simbah Tampanana. Iya, kula ngaturaken bekti. Ngaturke bekti kok malang kerik? Iya, nyuwun pangapunten. Kula ngaturaken bekti. Pangestuku Tampanana Gargaca. Iya, kula ngaturaken pangabekti. Antarja pangestuku Tampanana. Kok komplit banget iki? Ya pancen iki para putra duwe kewajiban ngreksa negara Ngamarta, Mbah. Lah Simbah rawuh mrene arep ngopo? Nek pancen Simbah
kersa waloka karo putu-putumu, mengko yen pancen Simbah kuwi duwe panjangka, putu-putumu bakal bebantu karo Simbah Sukalima. Ah, iki ngene ya wis anggene. Gandeng anak Prabu Duryudana ya sembahmu kuwi midhanget yen to Pandhawa lunga saka negara Ngamarta. Mula banjur iki mau negara Ngamarta kanake pasatemoning para pinisepuh lan anak Prabu Duryudana padha mesake marang para Pandhawa luwih-luwih negara Ngamarta. Negara Ngamarta ditinggal karang para Pandhawa kuwi akeh sing padha kepengin nglenggahi negara Ngamarta. Mula aja nganti negara Ngamarta kuwi dilingguhi dening Nalendra kana-kana. Iki kersane anak Prabu Duryudana, negara Ngamarta ki bakal dijaga dening para Sata Kurawa. Negara Ngamarta bakal sawetara wektu dilenggahi dening para Sata Kurawa. Mengko nek wis Pandhawa kondur marang negara Ngamarta, Ngamarta dikondurake marang para Pandhawa. Ngono kuwi sing dadi kekarepane anak Prabu Duryudana. Mula aku kandha karo kowe ya putu-putuku cah bagus, putu-putuku cah ganteng. Putu-putuku cah bijaksana. Lair lan batine apa sing dadi karepe para Sata Kurawa iki? Wong tuamu kabeh saka negara Ngastina iki tampanen kanthi lega, legawaning ati. Supaya Ngamarta aja nganti ana apa-apa iki sing jaga men para Sata Kurawa. Yen mongko kowe bocah-bocah wingi sore nek nganti ana sing kepengin ngersake negara Ngamarta mongko kekuatane ngedapi-dapi. Apa kira-kira anak-anak Pandhawa iso ngrampungi pakaryan? Ora ta ya. Raming-maming nindon gaweni ta. Mula ben dijaga dening pepundhenmu wong tuamu Sata Kurawa. Wis, kowe menehake apa ora? Nek ora menehake, sebabe apa lan dasarmu apa? Nek menehake, mbahmu Sukalima ngaturake panuwun tanpa petindang sang gedhe. Mbah, antasena piye? Kowe sing dadi wakiling para putra Pandhawa. Heeh. Gandeng Wisanggeni ora iso wangsulan Kakang, ora iso wangsulan Kakang Antarja, apa meneh ora iso wangsulan aku sing wangsuli. Ah, wangsulanmu piye Nggih Cak Bagus? Aku wis hafal karo watake Pak Kurawa iki aku wis hafal. Watake pepundhenku Kurawa wis hafal, luwe-luwe watake Eyangku Sukalima, watake Eyangku Prasajenari aku wis hafal. Arep wong tuwa ning kerep ngapusi. Nah, bener. Apa ora? Iki tenan kok, Ger. Iki tenan lahir batin. Aku ora percaya. Niate Kurawa njaga negara Ngamarta kuwi mesti arep bedah negara Ngamarta didadekake iji karo negara Ngastina. Ya apa ora? Ya ngono apa ora? Nek Eyang Durna ngaku malah ora tak kapak-kapake. Nek Eyang Durna ora ngaku, aja takon dosa. Ana pendhita tak ingel-ingel nang kene. Tak bondo tak tutuki cah papat. Nganti lenggek-lenggek kae. Kose, Antasena, sabrah. Aja kesusu ya Antasena, aja ngawur. Iki lahir batin, tenan, lahir batin. Ning nganti meleset karo sing mbok ngendikake, pitukane apa? Loh, aku manut. Aku takon sumpah cara apa wae aku manut. Lahir batin tenan, lahir batin tenan. Saiki ngene, nek sampean ngapusi muga-muga mandya ucapi Antasena. Sampeyan lempoh selawase urip, lempoh nganti sak matine cangkeme. Mbok sing apik ora. Apa aku tau goroh? Kaya kok kerep. Ha ya? Iya. Wes saiki ngene wae iki. Iki ndak engko tekan rembuke ora tekan gendindi ora tekan gone, ora tekan poine. Iki entuk apa ora? Nek ora entuk, tak bedah negara Ngamarta. Nek kowe entuk Ngamarta bakal tak jaga. Ora metu njaba ana pendhita tak ajan ning kene. Sapa iki? Raden Gatotkaca, ana pendhita sapa? Srayaning wong Ngastina aku Brahmana Kestu. Ayo, mbok wenehake apa ora negara Ngamarta mumpung ditinggal para Pandhawa. Kowe iso ngregem negara Ngamarta wis gumlindhing sirahe Gatotkaca. Woh, kelakon panjang kamu kowe le. Ayo, ambato. Didaya njara langit mungsuh jago Ngastina ora bakal menang. Tak damu dadi watu awakmu kowe Gatotkaca. Ayo dulur-dulurmu arep mbelani karo kowe. Apa kelakon padha karo kahananmu? Iki merganing patimu Raden Antarja.
Waduh, wah, Kakang Gathotkaca. Waduh, Kakang Antarja. Lah wong Kurawa ngurung jago wiring kuning. Digdaya swijining pendhita. Kakang Gathotkaca Antarja didamu wujude awake dadi watu kabeh. Wisanggeni kuwi aja meneng wae ni. Kakang Gathotkaca kok dadi reca Kakang Antasena? Heeh, wah aku dhewe ya ora ngerti. Kurawa ngurung jago wiring kuning wujude pendhita ampuh. Lho Kakang Antarja ya wujude watu kaya ngono. Lah iya aku dhewe ya ora ngerti. Wah lah dalah. Gugu karepe dhewe. Wis, tunggune reca iki pendhita mau tak jangkae. Kok sik aja kesusu. Nek kowe maju kowe kalah. Kowe ngias karo aku, kowe ngembe karo aku. Ora. Aku ora ngilani karo Kakang Antasena. Ning ibarate geni pendhita kae lagi murup, diwenehna banyu ora ludes ning malah ngobar ki wetengene. Lah terus reca iki sing ngene, kowe arep endi? Aku tak nglungani sawetara negara Ngamarta. Kowe arep endi? Wis to, percaya karo aku tak golek Sraya. Ani kok seneng banget bunga. Ingkang tanpa pami penemban. Negari Ngamarta tartemu dados kukupanipun para ksata Kurawa lan anak Prabu Duryudana. Katitik Pura-Putra Pandhawa ingkang sawetawis panjenengan tamani daya kemanten wujud reca badanipun wisanggeni mlajar Antasena ndelik. Iya, nggih. Sabanjure piye? Monggo samenika negari Ngamarta dipun lenggahi. Dipun lenggahi sawetawis sinambian neggarawipun anak Prabu Duryudana. Ngono Prabandana. Nggih. Iya, ayo tak derekke Prabandana. Monggo Pralah. Lah kok aneh-aneh temen lakon sing dumadi negara Ngamarta. Nganti aku nglungani praja Ngamarta, tobat. Kurawa entuk jago ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ya, ora pati-pati aku bali yen to durung entuk srana nggonku mateni karo pendhita kae. Lah kok jebul sasuwene aku ngambang dirgantara. Ngungkuli telenging wana. Lah kok kaya ana sumarot cahyane mubyar. Nganti mblerengi kaya apa kae? Ora pati nduga ngono tak kira watu jebul wujuding gendhaga ingkang mawa cahya. Lah ning sapa sing nyimpen gendhaga ning tengah ngalas iki? Gendhaga ingkang mawa inten Jamrut Hergeni. Ora lamak menungsa isa yasa gendhaga kaya ngene ya ora ratu sugih bleget utangeh bisa yasa gendhaga ingkang kaya mangkene. Ya ta? Yen mancen kaya mengkono mbok kena gendhaga iki gendhaga sing ampuh. Tak gawane sinambi ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Aku tak ngideri jagat yen perlu kekalangan. Ora pati-pati aku mandheg ning upaya para Pandhawa yen ketemu karo pepundhenku para Pandhawa. Gus janjane para Pandhawa mapan wonten lengkahing Gunung Himawat. Niku wigatosipun menapa? Wiwit seprika-sepriki kula dereng dipun paringi dawuh Ndara Kakang Semar. Kula marmane Pandhawa padha mapan ning lengkahing Gunung Himawat sayekti nyadong marang nugrahaning dewa. Nyadong nugrahaning dewa? Iya pancen mengkono. Napa Ndara? Wujuding wahyu kang aran Wahyu Tirta Manik Mahadi. Wahyu Tirta Manik Mahadi. Gong Wahyu Tirta Manik Mahadi. Gancan ana, Tru. Gancan dengkul. Wahyu Tirta Manik Mas Hadi. Mahadi wahyu ki entuk wahyu kae ming turu. Tengok ya turu, ndodok ya turu. Ya. Iya. Mula Kang Sangga kuwi Pandhawa ora bakal bali marang Praja Ngamarta lamun to durung kelakon panjangkaning Kakang. Anakku lanang Wisanggeni, Bapa Janaka ya. Aku ngaturke bektiku katur ya Bapa. Iya tak tampa. Ndara Wisanggeni. Ana kawan Semar Gareng Petruk Bagong ya. Ana apa nggir? Lonjong botol nggonmu lumaku nganti prateng lengkeng Gunung Himawat. Sepisan ngupaya marang para Pandhawa beja kemayangan dene aku wis ketemu karo Bapa Janaka. Lan ndadekno wruhanamu Bapa.
Nalika semono sakungkuring para Pandhawa aku lan para putra njaga negara Ngamarta. Nanging dadya sumurumu yen to negara Ngamarta dina iki bedah awit saka pangertining Sata Kurawa ingkang duwe jago ya kuwi pendhita ingkang kawasa ngasorake marang putra Pandhawa. Malah Kakang Gregara Kakang Antarja disebda dadi rujuting reca. Mula Kang Sangka kuwi aku munjuk atresaning Bapa Janaka yen Ngamarta dina iki bedah nggih Bapa Janaka. Lara apa lho? Anjing mlene ampun tindak kabeh. Lakone rak malah tumpuk matumpa-tumpa. Yen ngono aku tak bali marang Praja Ngamarta kosek. Tok sumbere dene Kurawa iso mbedhah negara Ngamarta, aku wis entuk trontong-trontong sulaking pepadang. Lire piye wisanggeni marata iki tak aturke Bapa Janaka. Ana wujuding gendhaga ing tak temu ning tengahing alas. Gendhaga mawa cahya iki dudu sadengah titah ingkang bisa nduweni gendhaga wujud kaya mengkene. Nanging iki gendhaga ora baen-baen bareng tak buka tutupe jebul jerone sandangan. Monggo bareng tak titip priksa sandanganing Sang Hyang Bathara Guru ya Manikmaya, Bapa. Wisanggeni piye? Busana iki agemen. Tumuli Bapa munggah ning kayiwangan lenggah ana ing Sela Kandawaru Binangun. Yen busana iki dipapanake ning gendhaga cetha lamun Sang Hyang Manikmaya ora lenggah ning Suralaya. Kakang Semar, Kang putra menika lantip pun manut mawon. Lah terus kowe arep menyang endi? Pandhawa liyane pepundhenku ana ing lengkeng Gunung Himawat. Bapa Janaka ngagem busana iki munggah ana ing kayangan aku tak sowan marang Dharma Kusuma apa dene Rama Kyai Jodipati, Bapa. Iye Kakang yen nampa dukaning Sang Hyang Jagat Girinata. Kula melu. Monggo sampeyan nek didukani kula tanggung jawab. Napa kula mawon sing ngagem? Aja. Ngagem dengkulmu atos. Ming kowe kok ngagem. Nganggo. Aja wis tak agemi wae Bagong. Nggih kawrika dinggo munggah teng kayangan. Wis memper wis pas. Iya. Wis apik Bagong. Ya pas ya. Ndara Janaka dedeg piadeke ya padha rasa dipaesi wae pasuryane baguse wis padha Sang Hyang Jagat. Jagat sapa? Jagat Giri Pratingkah. Yen pancen mengkono ayo munggah ning kayangan. Kula dherekaken, Ndara. Piye iki, Truk? Aku tiru bapak joget kok ora munggah-munggah ya. Ayo cilaka iki. Semar bablas ayo Semar digdaya kowe karo aku ditinggal nang kene. Piye, lha iso tekan kono. Lamet. Waduh. Sirahe kakane nggo undak-undakan mencolot. Ning kok ya iso mabur. Apa sarunge diplembungke kae apa? Wah, wis janda pinter Bagong. Ora toya kowe, modal ora kowe. Wangine gedhe mubeng-mubeng ora karo-karuan. Modal ora. Wah. Bagong ki taran aku nganggo cawet ping. Wis ajae dhek bojone. Ae sok ngawur kae. Dhek dhewe ra garing ya dhek sapa-sapa dienggo e. Ya Nusaya Traya ya. Gawe kaget. Iki kaya wisanggeni. Wah. Kaya wisanggeni ingkang prapta ning lengkeng Gunung Himawat. Bapa Puntadewa iya. Bapa Kyai Jodipati ya aku ngaturke bekti katur. Iya nggih tak tampa pangestu ning wakmu tampan ana. Pangestu tampan ana. Tak pun ndadekake jimat.
ana ponggir para gage matur marang wakmu Darma Kusuma. Wa ngaturake duta pengawun. Duta pengawun, duta kongkonan pengawung Rajapati. Sapa ingkang tekaning pati? Ora kok tekaning pati nanging ketiwasan. Sapungkuring siwa Darma Kusuma ninggal Praja Ngamarta, aku lan kabeh para putra Pandhawa jejaga marang Praja Ngamarta. Aja nganti negara Ngamarta ana trubusaning satru ing Ngaraja saka sela-selaning Garu. Nanging dumadakan rawuhing para pepundhen Kurawa, mongko murung jago wiring kuning, pandhita anyar katon ingkang digdaya sekti kalintang. Nganti kadangku pringgondane Kakang Garukaca dadi reca, Kakang Antarja dadi reca. Tumuli tak kon mboyong Kakang Antasena supaya ndelik negara Ngamarta dina iki bedah dijeki dening para Sata Kurawa awit para Pandhawa sawetara wektu ninggal Praja Ngamarta wa Darma Kusuma dhewe Hamarawaryan saka sela-selaning pelarapan tumetes wonten ing Bantala. Kajena lamun Prabu Darma Kusuma ngampah duka ingkang mubal babal angubar telenging penggalih. Eling-eling nalindra ing datan nate duka. Lamun duka mutha watiri saya ageng salin wujud dadi raseksa. Lah kok jebul kaya ngono pakartining Kurawa ingkang ngurung jago mbedah negara Ngamarta. Para Kudara, wah barep kakangku. Nek kula Sedewa gendhong tak tugle gulune pendhita sing ngugel Ngamarta. Gendrogengen kinarya nyingitake busana, lah kok dadi malah ilang. Ora mapan ana ing papan nggonku nyingitake busana. Weh lah dalah. Yen ngono cetha ana pawongan ingkang wis wani nyidra kan busana kadiwatanku, luwih-luwih wani ngagem marang busana. Ya to, coba tak jujuke marang kayangan sapa sing wani ngagem busana kadiwatan. Sapa iki? Wani ngagem kalawan busana ulun. Milah ing Mastu Nama Sidam. Kakang Bathara Gareng. Punapi ya, Dik? Teka menika wonten satunggiling titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayiwangan. Yayi Bathara Kandhong Bolong, Kakang Bathara Cekuk Truna. Cekuk Truna dengkul mlacak Cekuk Truna iki elek, Tru. Ya sapa? Gareng. Kakang Bathara Bagong. Oh ngilang Mastu Nama Sidam sekareng bawana. Sekar mayang ceng ceng dong ceng ceng ceng. Wah. Aku dadi lagune Gomblo. Ha ya. Iki cetha lamun panjalmaning titah. Ayo ora gelem balekake busana ulun. Aja kelakon dosa kendara dening aku. Bathara Gareng, Bathara Petruk, Bathara Bagong. Ana wong kang wani ngarani ulun nyidra busana wajib dipurasara. Wah, lakon panjangamu lekane ati. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ulun ya Kresna ulun nampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana inggih kula pundhingga jimat. Wonten menapa pukulun ngagem busana cara kapandhitan teka mlajar-mlajar. Kresna ingkang sekawit ulun mimba kelawan wujuding Brahmana suwita kalawan negara Ngastina. Ndombani si Duryudana nggone mbedah negara Ngamarta. Satemah dadi murkaning si Puntadewa ingkang wujud Dewa Amral. Apa dene busana ulun ingkang cinidra dening si Arjuna mbuh sangkan parane. Kresna ulun dioyak-oyak kelawan buta Dewa Amral sesingroning Puntadewa kelawan si Arjuna ingkang ngetapake wadya balane. Ya kuwi Panakawan Nala Gareng Petruk Bagong ngoyak-oyak kelawan ulun nedya mulasara kelawan ulun. Ulun tulungana Kresna. Wonten tetembungan jer basuki mawa biya. Lho, apa sababe kita matur ing kaya mengkono? Inggih. Mergi kula menika sampun kondhang dados pujangganipun para Pandhawa, kula menika sampun kondhang dados suwing para kadang Pandhawa. Pandhawa nilar praja menika anggenipun kepi-kepi kepengin kedunungan wahyu inggih menika Wahyu Tirta Manik Mahadi. Mila kula badhe ngrencangi paduka Hyang Adipukulun menawi paduka maringaken wujuding Wahyu Tirta Manik Mahadi dhateng para Pandhawa. Aduh. Kepiye Kresna? Dos pundi kula namung kantun derek. Menawi maringaken kula ingkang tanggel jawab murkanipun Nyai Darma Kusuma.
lan kunduripun busana wonten asa paduka Hyang Adipun Kulun. Nanging menawi boten inggih sampun monggo kula aturi ngraosaken. Jernyatanipun paduka sampun nandur tumindak ingkang boten sae nglabuhi dhateng Sata Kurawa. Yen to pancen mengkono ulun janji lamun kita bisa nyerep ngubal kamurkaning Puntadewa, Wahyu Tirta Manik Mahadi bakal ulun paringake. Semono uga kita bisa gawe srana nggon ulun bisa antuk busana kadewatan. Monggo ratri lenggah wonten wingking kula menika Kulun. Begawan Brahmana Kestu aja aling-aling Ratu Ndarawati. Aku tandingana kowe ngasolake lawan aku lakon ngukup negara Ngamarta. Yayi, kula nyuwun pamunten. Mboten ateges kula menika mbelani dhateng Sang Brahmana Kestu nanging Yai Prabu kedah ginakaken permana jati bilih menika Iwang Pikulun Jatimurti. Ingkang panjenengan oyak-oyak menika Iwang Pikulun Jatimurti lan Iwang Pikulun Bathara Guru sampun paring pangandikan kaliyan kula. Menawi Yai Prabu saged anyirep kamurkanipun badhe pikantuk ingkang paduka ulari Yai Prabu. Ora ngapa? Wah, nututi mbarep kakangku. Kabeh wis katon padhang. Brahmana Kestu ing mapan ing pepungkuraning pun ngakang iki sesingoning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang bakal samengko sago paring Wahyu Tirta Manik Mahadi lan para Pandhawa. Kuwi tenan. Iya tenan Yai. Wah, ya wis. Yen pancen ngono aku jumurung nderek kersaning Kresna kakangku. Weh lah dalah. Kakang Bathara Petruk. Piye? Lho Kakang Bathara Petruk malah mampir angkringan. Ngelak Kakang Bathara Garing. Pandhita kang aran Brahmana Kestu ndelik nang mrene Nata Ndarawati. Wis katutke dosane sisan. Ngayomi karo wong jahat. Ngayomi karo wong elek. Kepengin katut dosane. Kosik to. Nala Gareng kowe iki ngopo? Iki wis meh rampung. Ah ora iso lagi setengah 11 kok wis meh rampung. Wis. Iki ora sewengi. Apa iya? Heeh. Wis saiki kowe do lungguh kene sing apik. Nek bengok-bengok mah tak lim cangkemmu. Mundur Gareng. Petruk arep apa? Mboten napa-napa nek Gareng mboten nesu ya ora arep nesu. Ning nggone iki mawon. Ngilaing. Awigna Wastu Purnama Sida. Kaki Prabu Bathara Kresna. Kowe nek ngono kuwi nek konangan sencaki dijotos lho kowe. Iki aku Ratu Ndarawati, Senopatiku Setyaki. Setyaki iki nek ana weruh wong ra sopan karo aku mesti diajal nanti legek-legek. Kok ora omong, Gong? Medeni. Nek diajar nyanyi malah cilaka. Bathara Guru menyanyi Petruk. Ane ana apa tindak mriki kok piye Kang? Arjuna wonten paring adhaw. Busana aturna Iwang Manikmaya inggih ngestakaken dawuh. Kulun sewu kalepatan diagung pangaksami. Namung sadremi ngemban dawuhipun Kakang Semar. Ya Arjuna, kaya ngapa busana ulun? Kresna wonten timbalan. Jumbuh kelawan apa kang dadi pangandika ulun? Sirep si Puntadewa nggone murka wujud yaksa Arjuna wis ngundurake busana lan panjenengan ulun inggih. Pandhawa mara tampan ana Wahyu Tirta Manik Mahadi, muga-muga bisa mbabaro katentreman Pandhawa. Kresna piye? Tasih wonten setunggal ingkang kula suwun apa nggih? Menapa pukulan supe anggenipun sampun namakaken daya kemanden lan anak-anak Pandhawa. Gatotkaca kaliyan Antarja ingkang wujud reca kados mekaten menika ulun ingkang bakal maluyake kelawan putulun Gatotkaca lan Antarja. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ulun tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Antarja ulun tampa. Ulun ingkang sayekti mimba pandhita lan wis maluyake kelawan jeneng kita. Nggih baliya marang Praja Ngamarta sendika ngestakaken dawuh ulun.
gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas. Ora nganti telung kedheping paningal negara ngamarta wis bali marang panguwasaning para Pandhawa. Wilah kelakon nganggo sifat bareng nggih nganggo sifat. Pun suwe mboten. Kudu tinggal dirane. Kula sak perangan kan maju njaluk negara kenceng Bratayuda. Monggo kula diraken.